wis tangi purung ya. Kingko lek randang tak parani selak ngeluyur. Ayu, ala duwe, ala remu, oh pelonto. Elak ngidul dong. Wah, isu-isu istiparani vitamin. Tak gaya turunnya aku. Dut! Dut, pendut. Beh. Lek melek rupane ora memper. Boso turuk malah tan suara memper ibak no. Dut. Peh, lumpukne mbok yo nglumpukne duwe enek gunane. Lumpukne blobok, gege blang ra opo lho. Dut, tanyot. Tolong, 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 tolong. Ben ben kapok, lha nyapa wae kok ngrangkul-rangkul. Ngono kuwi apa ya karepku to? Aku lho ngipi terus mengigau. Ngono kok sampe gruduki lho. Alah padumu modus, aku lero ket mau melek. Kowe lho tolak aku wis melek. Ngono kok ya ora gelem ngomong antine. Aku lho bengok-bengok ket mau kowe ae sing budek. Lah iya. Wis wis kok wis rene arep ketek-tekan aku piye? Apa enggak tek-tekan ae to? Ndik kae ora wis duwe pakno to. Aku penek itung arep kowe dhuwit. Petong apa neh to to? Tak pikir kowe mengrene arep ngebiyuki. Kawulke dibiyukne cengomu. Lah terima kawul nang ndi ya sak. Jane enek apa? Ngene lho, Dik. Dadi wong cilik sak repotan. Ora duwe dhuwit bingung lek golek. Duwe dhuwit bingung lek gunakne. Lah lek bingung dhuwit ngutangno aku lho. Engko tak dudu carane gunakne. Nyot no we. Aku ya pe golek rodo papat lho, Dik. Alah. Rodo papat lo gak piro regane. Kowe lah gelem tuku 70 rodo lo sik turah duitmu. Lah nyapa kok tuku 70 rodo iki? Apa pe generai keluargamu? Rodo papat tak maksud yo mobil kuwi lho. Walah mobil to. Ngono kok gak omong katmang. Lah tuku mobil apa wis iso nyopir? Aku durung iso ya, Ndut. Ah, gampang wis, engko tak warai. Wah, berarti awakmu iso nyopir, Ndut? Burung. Lah kowe rong iso kok ape marai? Ya engko belajar bareng-bareng to, Tul. Kere, kere. Ya wis gampang wis engko takon marai Pakno. Hah? Pakno? Wong lho numpak peda motor ora tegen. Lah kok arepe mbok kon belajari nyopir lho. Sidane warungmu engko diteraki. Arepe Pakno gak usah nyopir to, Ndut. Hmm. Ya wis gampang wis. Gak usah nyopir gak apa-apa, sing penting duwe mobil dhisik. Lah rencanamu arepe tuku mobil nanti to, Tul? Nek Tulung Agung, Dut. Jare nek kono ki mau api-api tur ya akeh pilihane. Lah lek trimo daerah Tulung Agung aku ya apal, Tul. Mosok awakmu apal tenan, Dut? Piye to aku gembel neng kono lho. Enak lek 20 taun e. Ya asli apal tenan, Dut. Ya wis aku terno ya. Terne gampang, Tul. Pelicine sing penting. Yo engko to, Dut. Mobil ora ngoleh pelicin. Ya lek engko duitmu turah, lek duitmu pas. Sido merongosne aku. Lah patra cangkemmu wis merongos kok, mosok jek kurang merongos. Lah ya wong merongos ki lho, Tul. Weh, kowe iki panggah duit, eh ngerti apa ora jane golek duit iki sulit. Memang to golek duit iki sulit, tapi segalanya akan lebih sulit kalau tanpa ada duit. Nyo. Wes ndang dosa kono. Aku tak mulai sik. Adus. Tanteni omah. Siap, bos.